semakin jaya. Nah, iki mau pembukaane sing kaping pisan ya, Nak. Heeh, isih ana meneh iki mau liwung. Ampun liwung nggih, Bu nggih. Lah iki diaturi pembukaane sing nomor 2 Nduk, lagu Wajib Agung Budaya. Ayo baris yuk. Lagu Wajib Agung Budaya, monggo langsung bersama artisnya Agung Budaya. Agung Budaya, Agung Budaya, kecoklatan asli kota liari. Agung Budaya, pancen oke wis tumoto. Agung Agung, aye Agung Agung, Agung Agung, aye Agung Agung. Agung Agung, aye Agung Agung, Agung Agung, aye Agung Agung. Lang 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 lang, ayo nonton Agung Budaya, ketoprak asli kota liori. Ayo nonton Agung Budaya, ketoprak asli kota liori. Disesepui Bapak Rabun Widodo. Agung Agung, aye Agung Agung, Agung Agung. Oh. Ayo nonton Agung Budaya, iki artise Agung Budaya, iki Aton, iki Elis, iki Nia, iki Ayi, iki Erna, iki Titi, unduh. Koe sapa? Aku Ika, kowe sapa? Aku Srindil ya. Lah kowe sapa? Mbak Supa. Pak Kabul, Mbak Supa. Pak Topo. Habiku sita dihani, habiku si habihani. Ayo nonton Agung Budaya, ketoprak asli kota liori. Ayo nonton Agung Budaya,
dua lagu pembukaan. Nah. Iki ngaturaken sugeng dalu kagem Bapak Ibu warga desa Mantingan semuanya nggih. Terutama buat Bapak Lurah. Juga semua perangkat desa. Juga Bapak Panitia semuanya. Sugeng dalu. Sugeng mirsani Ketoprak Agung Budaya. Juga iku nduk kanggo Pak Kabul saking Celelek nggih. Pak Kabul. Pak Kabul kok dikipur iki, Pak. Pak Kabul. Tanggoku lek teko kene. Aduh lek teko kene Pak Kabul. Diundangi wau Mbah Supa. Mbah Supa. Nggih Mbah yo ngono Mbah diundangi kabeh bolone. Mbah Supa Pak Topo lho. Akeh sing teko kene ben-ben Agung Budaya. Nggih. Sugeng mirsani Ketoprak Agung Budaya pimpinanipun Bapak Rabuni Dodo dari Desa Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang. Ya saking Rembang nggih Ketoprak nggih. Artise ya ayu-ayu kanduk. Piyayi kene tak kira wis padha ngerti. Kae ya wis tekan kene. Iki ditimbali kanggo sedekah bumi. Muga-muga sok taun ngarep ditimbali malih. Amin. Nggih. Ana sunan, Nduk. Ana sunan yuk niki saking Bapak Wako. Bapak Wako nyuwuni Cidra. Pak Wako niku tukang pijet nggih? Tukang pijet. Oh nggih. Pak Wako pijet Pak. Tukang lulur. Nggih matur suwun nggih Pak Wako. Niki saking Mbah Nawi Mantingan Tengah. Sik di Terawang yuk. kok mbek Terawang lho. Nek suwek maksude. Lehmu nyuwek nek duwite suwek. Ngono iku sunane apa ya nek kira-kira. Banar. Ika Mbah Nawi nyuwun lagu Ngamen 5 cukup sekian terima kasih nggih Mbah Nawi. Matur suwun nggih. Iya, langsung ana neh. Apa neh? Diglintir cilik. Duit salah ya apa lek nglintir cilik. Mbah Lan. Mbah Lan apa Mbah YM? Iku Mbah YM iki Mbah Lan. Iki bolone ketara iki. Mbah YM tau mbati Mbah Lan malam resepsi. Alah yo. Nggih matur suwun saking yo diaturi. Sing nomor 1 mau lho, Nok. Nggih. Mbah Wako nyune Cidra. Langsung dikasih bersama artisnya Agung Budaya. Ada Ai Madhabu.
kok entuk sak gegeman wakihe ngene Aku yuk. ya entuk kowe kok sapa, Kang? Pak Hong. Aku kok Pak Supo. Kompak iki mau blebete Pak Sup. njaba, Abang. Iki ya Abang. Jerone ucet. Wis salah pucet-pucet lah sing penting rak sagebok, Nduk. Tak gebok ya. Iki urung Pak Melumpuk. Kabul. Urung Pak Tapa. Urung Pak Bayan Wahono. Ih. Ya Allah, mesti Urung iki Pak kok- Lurah. Urung Pak Durung niku ibuke. Ya, tak buka nggone Mbah Supa iki, Nduk. Heeh. Pak Hong gak ono kok yu. Pak Hong ngono manut. Manut. Nek Pak Supa aku ngerti mesti bojo loro. Ora. Ora. Genti. Wis ganti mau gojloki ae kok entel. Iya, segenap panitia bersih desa Mantingan. Mantingan tengah. Nggih. Minta gendeng-gendeng 1, Imbang ngono katresnanku. 2 caping gunung, Nggih. 3 Dirioke, cidra. 3 cidra sampun mau nggih. Heeh. Heeh. Lagi sunane Mbah YM, Nduk. Mbah YM malam resepsi, Resepsi. Mbah Nawi Tombo wonten hati, Mbah Nawi pangamen 5. ngamen 5. Yuk, Mbah YN tombo hati, Mbah Lan resepsi. nggih. Walik Monggo dhewe-dhewe. diaturi malam resepsi rumiyin. Heeh. Mbah Nawi ditenggo nggih. Yuk monggo malam resepsi spesial kagem Mbah Lan, Mbah Mbah YN Lan ditenggo. Ih, Dalam-dalam nggih, monggo. kacang mas. Ih, wonten apa, Mas? Ih. Perawan Perawan Kalimantan, Mas. Kula, Mas. Mas. Matur suwun, Mas. Ya Allah lek sakit srintil lah Mas. Mas. Awas Nih. maju lek ora diwenehi. Tenang wae, jeh akeh engko mesti lagune metu disawer kowe. Lah nek ora tak jloki meteng kok. Kleru. Kleru. Sing meteng ki awakmu. Iya, aku wedok. Monggo malam resepsi. Mbah Supa mesam-mesem, Pak Topo mesam-mesem, Pak Kabul mesam-mesem, mesam-mesem, Pak Aang mesam-mesem. Endi aku ora reti ketutupan syuting. Mesam-mesem, goyang-guyu, mesam-mesem, goyang-guyu, sajak badhe mundhut
Mundut, mundut, mundut. Mundut napa, Pak? Oh, lagu. Mbok menawi mundut mantu, Pak. Mundut lagu. Saiki biasane kowe dhisik biasane aku ndhisiki kono senengane di lambat-lambatno ning yo ora apa-apa kono lambat nek kesel njuk pijet Mbah Nawi nggih njuk pijet Mbah Wako Mbah Wako sing tukang pijet iya rumah saku nek Mbah Nawi niki disuwunane ngamen 5 Mbah Nawi ada ngamen 5 monggo satu persatu dikasih sabar pokoknya nggih perawan Kalimantan nggih tombo ati nggih sabar mawon monggo dikasih ngamen 5 bersama artisnya Agung Budaya ada Aton Briki Ciu Rizky jam burung bubuk ya. Hey. Pacaran karo
Mbah YM, Mbah Lan. Tak sawang-sawang toweng guanteng tenan. Rasane aku pengen pacaran. Kenalan ning lesehan. Wong ing guanteng nganggo klambi abang. Yen ra kleru aku tau ketemu. Nalika kowe bareng karo kancaku mlaku-mlaku karo guyang-guyu ombenane es jus melon campur susu. Saiki aku wis ngrasakno kenalan karo wong Kertosana. Kaya Arjuna esemane kaya Raden Gatotkaca. Senajan awakku kebak tatoan rata tenan, nanging aku isih duwe rasa sopan. Senajan kupingku kebak tindikan, nanging aku calon dermawan. Wong ganteng aja sumelang, melu aku tak jajakno ning prapatan. Jaluk HP mesti keturutan, angger gelem ora mangan sangang wulan, angger gelem ora mangan sangang wulan. Ngamen 5 kagem Mbah Nawi nggih sampun Mbah diaturi. Nawi, opi ayine ngendi anak ya? Ngendi ya? Kuwi. Mboten. Nggih Mbah Supa pundi Bunting Mbah? wingking. Aku pengen kenal karo Nggih. Mbah Nawi. Iku apa kono. lah? Kae lho yu, Aduh. tengah yu. Halo Mbak Nawi. Sampun diaturi nggih. Saking Bapak panitia. Nggih Pak Parman, Mas Parman. Ayo Mas yang gagi Mas. Hah? Mas Ora. Parman. Biasane Tak kok nyuwun. njaluk lagu. Njaluk lek ngene iku lho, Kak. Njaluk lagu. Iki mau sunane ana tombo ati. Nggih, tombo ati perawan Kalimantan. Kalimantan. Niki imbang ana katresnanu Manku. nggih. Yuk monggo diaturi tombo ati. Tombo ati kagem Mbah Lan, Dok. Mbah YM. Mbah YM. Tombo ati ditambani atine, Nak. Napa? Mungkin terus Kang Masih kagem penggemar saking Dong Jongbulo. nggih. Halo. Rizky. Ya Mbak Puji undus ya. Allahumma sholli wa sallim
gilirane nyuwuni Ibu perawan Esuyek. Kalimantan. Ibu Esuyek. Ibu Esuyek pundi? Ya Ibu Esuyek. Ibu Nyaluke perawan Esuyek. Kalimantan. Perawan Kalimantan nggih diaturi Bu nggih. Yusuf Trisni ya, Nah. Yusuf Trisni. Lho kowe tak apal kabeh lah yu. Alah aku maning guri digeruduk aku kowe caping gunung. Ngono kok. Ngono. Wis cocok karo Mbah Supel lho Nggih, njaluk lek mangke caping gunung. diaturi. Wingke nggih Mbah nggih, Pokoke caping pol gunung. wingking Mbah mangke diaturi nggih. Yuk perawan Kalimantan, monggo. Ada Denia Anjani. Ancang kelingan perawan ayu Kalimantan. Ning tak sayang-sayang. Biyen cedak rawani kondo ning ngopo sliramu lunga enggal mulih ra kondo-kondo. Dino aku ngelamun tekan omah atiku bingung jane tresno rawani tembung rasane kaya wong linglung Wangi kenyuning sabun wangi adus kungkup tresnaku ra bakal alon tak enteni masih purun. Aduh, naik Pak Eyang aku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulih ing tanah seberang. Aduh, main aku rindu kangen tenanan Kang Masku pulang, Kang Masku mulih ing tanah seberang. bengi banyu Kalimantan biyen sing tak ombe sayang ngelingake nalika biyen kenalan Rina wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong kedanan Wangi kenyuning sabun wangi adus kungkup tresnaku ra bakal alon tak enteni yen masih purun tak enteni yen masih purun. Perawan Kalimantan. Nggih. Kang Mas jarane diemboi. Ika mau sekut lah aku ora lah Kang Kang Mas Mas. endi? Wis tak undang tak lem Kang Mas nang kok ora metu. Iki lah undang Pak Kabel apa Pak Kabel. Topo? Monggo Pak Topo. Ayo apa Badhe Kabel? makan apa? Pak Kabel. Biasa monggo. sambel kemangi. Sambel kemangi. Pak Topo nggih sambel, Pak. Heeh. Mboten. Pedes. Oh, radian Eh, pedes. Hah? Ikhlas. Iya, senengane ikhlas. Iya. Nek Pak ngerti Kabul nanae iki Mbah mesti Supong. sambel kemangi. Heeh. Sunane ya wis adadoh kok kali ori tekan Iya. kene, Nduk. Monggo diaturi mawon. Tanggaku dhewe. Disambelno Mas Win. Biasane nek nyambel iki Pak Kabul ya terus ulak-ulukan, Nduk. Apa kuwi? Ngenang ngene iki engko piye ngene apa ora? Apa lho? Heeh, Mas Parman nyuwuni liwung. Heeh. Yuk monggo diaturi sambel kemangi.
Mas Parman Liwong. Iya. Huri. Lah pripun? Ben ana tunggale neh huri. Monggo lho monggo Pak Bayan. Monggo Pak. Pak Bayan Sumarno. Yuk diaturi sambel kemangi mangke terus liwong. liwong. Hae. Ika, kiyon njaluk. Iya. Akeh tang 5.000. Matur suwun nggih, Pak. Pak Kabul. Iya, giliran Bapak Parman. Heeh, Mas Parman nyuwuni Lanjut. Liwong. Liwong ampun liwong apa? Hah? Marai sedih. Heeh. Kabeh mono mong lagu ya, Nak ya. Nggih yuk diaturi Liwong. Mungkin terus Mbah Supat caping gunung, Mbah. Reok. Kagem Pak Ahong juga. Engko reokan, Nduk. Bakdo niki Nggih nggih. ikhlas Pak Topo. Gak Mboten. usah. Pak Topo ora sida ikhlas. Agak sida. Ora sida. Sisan ngiras-ngiros karo Pak Supot caping Oh gunung. ngoten iya wis lah. Dadi liwong atiku
dilanjut jenengan. Dilanjut dhewe wis disawer kok. Sapa panjina ratu mring sliramu iki kae siseku mugi Gusti ngilangi aku kalpino womadu. Kok wis bar Mas? Ih, wis kadung bar ya ora apa-apa le Wis sama Mas. salah. Heeh. Ya dilanjut iku lho Nduk jambu alas. Nggih Pak Nah, nggih. dilanjut jambu Sampeyan alas sik nggih. nyanyi. Mas Parman. Iki sunane sik masak Masalah, mau Mas. jambu alas. Karo Nah. kulo. Sik piye Kah? Ngopo? 100.000 ate dideleng ngisor. Sing Ngono. isor 100. Ngono. Ngono. Oh ngoten. Kabeh. Oh ngoten. Nek reokan dikabeh nang kok Mas. Ya kok reokan. Ya iki sunane sik masak nyuwune jambu alas, mungkin cocok Yuk, niku. Coba las nggih. Oke. Kale fan banar ngiras-ngiros ya Mas ya. Fan banar. Diaturi jambu alas. Heeh. Aku Ya ngene iki monggo lho. mengke terus sampe gunung Oh reokan. monggo. Jambu alas. Luciana Safara. Spesialis WC masak niki wau nggih nyuwun jambu alas. Kelingan manis asemip terus kelingan arama gemuyune terus nolan kasih sayange karep atiku lakon dadi Ayo Mas Parman. bojone. Hei, ayo Lis. Ilir-ilir. Sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno ndelongso Gentenan yo aku ndang mlayu. rasane ngati Matur suwun. Iku kok sik abang karo sik biru tiga sapa iku? melu duweni Asik ya. jambu alas kulite ijo sing tak gagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja direbut Sumpah ning batin atut Yen kula tidak dikawin Atik-atik hati Ora bakal luru ganti Kesuwen Sumpah kowe. wis janji Arep sehidup semati saut blokor Seneng lan sedih Bareng-bareng dilakoni jambu Matur suwun, alas Mas Parman, nggih. manis rasane najan Aduh, tilas tak enteni randane Njupuk ngono ate isin-isin. sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno nelongso rasane ngati Rasane aduh. yen aku ora kelakon melu duweni Matur suwun Mas Parman. Aku Agung, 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 agung budaya. iya. Nel, Apa? njupuk ngono ate isin-isin barang Aku lho. isin ning bathok Alah, lendoso. nek aku kadung ana kesempatan ya langsung tak jupuk aja. Nek kowe Dadak lah aku kesuwen. arep njikok batin kula karo ngene ngono lho. Malah mbok disiki kowe. Salahmu dhewe randang gage kok. Iki Matur suwun sunane nggih, Mas. Mas Iya. Karman terima kasih. Nek diwenehi ya ngene iki lek mutar matur suwun.
kagem Basupa nyune caping gunung Caping gunung. diriyekno. Imbangono sik. Imbangono riyen mengke terus Imbangono caping sik, gunung. Neng. Iya Pak Ahong kelangenane imbangono. Pak Ong kelangenane ndek siang wau sampun lho bengi kok ya neh. Kok ya ajek iki lho. Ada ditunggoni Bu Ong terus. Ya wis gak apa-apa diaturi imbangono mungkin terus Caping gunung dirioke nggih monggo yuk. Imbangono. Pak Kandar, Mas Kandar, Mas Kandar. Monggo kula aturi Wungu. monggo. Bu Cinden. Monggo. Dalem pripun Mas? Salah. Ngene lho Mas, nek maju loro entuke kan loro ngono. Mongkoni Mas katresno bebasane kan bisa dinuku sundel lan prasetyaku aku rundangan jiwa lan ragaku. Imbang katresnanku Pak Ong sampun nggih. Kari caping gunung Kari reokan, caping gunung reokan. dirioke. Monggo langsung mawon. Ije. Wes ah. Mote ije nang ning. Ya monggo diaturi Caping gunung. Siap deh iki engko reokan wis dicapingi dicawisi. nggih.
Kon mbakku sinden di awan wis aku, Nduk. Iya. Aku tak melu jenggleng, Mbak. Mangga, Mbak. Nggih. Engko tak bagei. Oh, Aku arep sauto kok. dikon dheweke kok malah guyu. Mangga, Mbak nggih. Hihihi. Pak Tapa monggo njenengan. Iya, Dek. Siap jengglenge, Bro. Di awan wis jerom saiki genten ngene. Del, Piye? kowe mengguri aku mengarep. Salahmu dhewe ngono lek lah kowe. Lah aku dek terus ngene iki. Mas Ndar, iki piye kadung deglek? Wis enteni. Sedeng kesel iki. Lho tibaku kok ya mengarep terus. Wis aku lho Pak Parman, Pak Supo. Monggo monggo lho. Monggo, monggo. Penak. Aduh, aku tewas melu lek kok tatapno leh Mas, Mas. Ade terang tang tang tang. Nah. Ayo yo, ayo yo. Joget-jogetan ojo ngeso-ngeso, ojo mepet-mepet. Sido. Iya Mas Parman adek mayo, nek Pak Topo tek mepet. Alah. Dewe-dewe. Lah iya Mas Parman senengane wayo. Hah? Ora sida Ora kan? sido. Ini ya Mbak Yuku nek ndi? Tidur gak main. Monggo. Panas. Ya. Panas udan. Udan panas. Ora udan. Diudani. Aman dulus.